Walah, gempa. Tangi. Gempa. Weh, gempa. Wong turu dipateni. Sikilku gentar digoreng. Masaku kok urip kok kaya ngene meniki. Ki apa? Kok oleh barang kaya ngenean. Ahmad Beni. Piye iki? Kok angon aku nih. Oh. Ini mesti. Oh. Siji. Walah. Tenan iki. Kok mantri Budi Manuk. Kok iki? Kaya mantri Budi Manuk ngene iki. Apa tak nang omahe kepala Imam Jegrak kowe iki? Tak vaksin sapi-sapi, kewan-kewan supaya sehat, gagas waras. Tak rono aku rono iki. Ora urus. Pokoke rono. Imam Jegrak. Iya, pitik wis mana, lah terus sepasaran tak tanggap nih campur sari. Ya, kayak joget bareng. Siji loro telu papat lima, anake lima, sepasaran tanggap campur sari. Iya. Tak tinggal sik. Onca-once dolanan dakondo bapak seblang nenggaean ampun nangis. Apa mae Pak Lurah Imam Jegrak ya? Kok oke wong iki. Lho? Oh iya wangune. Bandir rek. Pandai prak, bro. Nyatak opai sik. Kuke de loro. Kowe apa ngerti omahe Pak Polo Imam Jegrak? Ora. Ya wis, tak golane dhewe. Wis ganteng putih-putih sepatonan. Wis kaya mantri persuntikan iki. Nek kandang e. Oh iki ya. Jajal iki tak vaksine. Seperti nek kewan-kewane suntikane kabeh.
Nuwun. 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 Sopo? Nak. Berarti wong nyambut gawe napa yang rapi aku Mas Semrawut. Sopo to kae? Ya, delok ya. Wong edan ngono. Wah, ini suwung. Nuwun. Mas, Oh, nggih. enten napa gerok-gerok wau? Kula mantri. King kacamatan apa king kabupaten? Kacamatan Giri ngono. Oh, gitu. Perlune jeneng apa? Anu marep sapine disapine sing ngaji vaksin. Sapi kula mati. Bener. Kok Masa mati? aja divaksin. Wedhus. Terus mboten gadah. Alah. Ada kabaran duwe. Pitik enten lagi ngetes mojo ngasen divaksin. Piye? Nggih. Kula sudi ewen. Wah, betul. Mati. Mboten sah. Masalahnya Kula lagi niki wong ngetes. ning mriku mlaku. Nggih. Wul. Wesel. Enten tuyul petak. Pun. Enten nggih, nggih. Daya edan iki ta. Panten iki. Teh napa petak napa anggur? Nggih. Kedap nggih. Mae gedene yang ngene celuk ora ngawuri atno. Wah, kok ya ora gablek. Gitu deh. Seger tenan. Oh, ya ning Mas. Bojomu apa nggodhok banyu? Mas. Ora apa-apa. Enten niku. Banyu surga. Perlu dereng. Lah iki pripun? Kula niki. Lah rokok kula pundi? Kula wujute kajeng nggih. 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 Omah gedhe wonten gadah rokok nggih jenengan niku. Kelas. Mas. Waktu Basrin. Ya mengke jenengan pun. Omahe kula tenggone. Mengke kula Nggih. nunggu pitike, mengke kula suntikane kajenge netese mengke sak anu lho Pak, sak banyak-banyak. Saestu nek kula suntik sak banyak-banyak. Ampun lagi netes iman-iman Mas. Mati menang kok. Aduh, wonten kula niki apa luwih? Wonten sekul. Sekul dereng enten, dereng masak. Yo, Kula malah men dereng sarapan. Apa-apa ora enek iki. Wong dayo wong repoti iki. ketekan mantri kaya ngene iki kok ora enek apa-apa iki banyu putih sak sendok. Telas ngamu. Niki tok niku. Wis anu tak mulih nang ngene. Oh ya kan. Nggih. Ngene lurah, ngene lurah. Ngene polo Imam Jeglak iki pundi? Oh, iku kita Nggih. dari jalan ngituan terus. Nggih. Lah mengke enten pertiga niku jeneng nganan. Oh, nggih. Iku dugi niku mentok. Nggih. Mentok jodrok to. Nggih. Jodrok niku mentok niku. Oh. Enten kali gini niku. Niku kali napa? Pundi? Omahe nggih mriku niku. Oh. Nggih. Omahe lurah kok. Nggih. Polo. Polo nggih. Polo niku pas jodrok kan. Betul nggih? Nggih. Kula Niku mboten- berarti omahe ndur kali ngoten. Nggih, dur kali ngisor kali mboten apa. Nggih, pun nggih kula Dan betul niku- waktu kan jenengan. Niku polo napa yuyu? Polo. Ya kok enten ngisor watu. Omahe cenene koyo ngono kuwi kok. Oh, Malah. Ya wis aku rene waktu arep kowe. Nek nek gone polo ya nang kono. Aku arep rampune gaya aku nang mburi kae. Niki dadi ayamnya mboten disuntik. Oh, du ayam. Ayame enek akeh netes. Sapine sak Enggak.
vaksin kuwi Jenengan mati. Jenengan naon kula Wes aku surane wektu karo kowe. Wah. Inten srono nek aku arep namungi gawe aku. Wah. Ya wis tak. Sik. Ya ora nang kabeh iki. Tak lunga endak-endak kepala jegrak sik. Aduh bagus-bagus dadi mantri malah. Aku nyuntik sapi malah kon minggat nang sing duwe. Ocok. Ki opo? Tak gianti klambi. Ngetel kaya ngene iki. Gianti ki wis. Ketoke cekli. Sembagi. Arep nyuntik sapi malah kon minggat njaluk wedang dikai potro. Wis mlaku neh weh sak olah-olahe. Tumben nih, Pak Dewan telepon nih. Kenapa nih? Halo, assalamualaikum. Nggih wonten dawuh Pak Dewan. Oh nggih leres. Wonten dawuh. Oh nggih Pak. Oh nggih Mas Ri. Badhe tidak niki jeneng apa? Hari ini oke siap. Kok tunggu Pak nggih? Oke, assalamualaikum. Tumben Pak Dewan. Ora rene. Kang ndi mau Mas? Mau ku mantri vaksin apa udu ya? Coba tak telepon Pak Polo wae. Nah, iki genti ana telepon mana? Pak Jo, tumben. Pak Jo apa itu? Halo, assalamualaikum Pak Jo. Lho, iki Pak Polo ajeng tanggap. Niki wau niku kula ditekani Cirose iki mantri vaksin sapi. Niku laras napa mboten? Mbah. Vaksin niku merampung Pak Jo. Lho, pripun nggih Pak nggih? Pun ngeten kula tak jenengan ten kantor. Kula tak mriko men ten kantor nggih. Oh, nggih, kula tenggo Pak Jo. Nggih. Assalamualaikum. Wong vaksin serampung wae vaksin mana? Nyolati. Sana wae. Rono, ngene Pak Polo. Mantri apa ngedan? Kira tenang. Wantar sih. Yang dipercaya. Oi. Ngopo ya, sip kulung ngkluk ngono e.
Genah ya. Riko nyambut gawe. Ora tengok ngono kuwi. Nek nyambut gawe engko tak bayar 100. Tapi kok nyambut gawe ora kemikir wae. Kan kene nyambut gawe. Tugasmu resik-resik. Resik bisa. Nek sapu, iki lho. Tenanan lupa komen. Enek dhuwur kita tenanan. Iki tenan iki dhuwur kali. Biji kuwi. Anu weh. Iki gede ngono iki. Ora prengas-prengas. Tugasmu kuwi terus iki. Leren ora ngerti. Wis dobong, besok iki nyambut gawe iki sanduk nek kono gendang. Lu kenapa? Ono minyak. Lho, dijiku nek sapu ora kena nggo tangan, dijiku iki kena disapu. Sukete dibubuti. Siap beli. Ki bubut. Suket. Iki tanduran. Iki anu sini. Selamat dewan kowe cepakne seneke iki. Oh. Ora nek nyelani oke. Kang Poro karo Sulismo nanti mau kata pamiti gles next kok. Lah, kok nyapu. Kang Poro. Kang Poro. Pola tenang oke. Kang Poro. Nggih. Aku tanggurane sene kanggo Pak Dewan sih ya. Nggih, Pak. Joko kantor sih ya. Nggih, nggih. Di tenanan nyambut gawe. Nggih. Coba nyambut gawe tenanan. Nggih, nggih. Joko kantor ya. Nggih, Pak. Nggih. Monggo. Bang tenanan Pak Polo. Tenanan Pak kamu penting ini. Mawon tenanan dekat mau iki ra resik. Sakono yo. Kowe iki bawa aku kok bayar 100. Ndi? Engko wis ndang kapan sik. Mangono iki nyapu kok beres ya. Sapon-sapon ngene. Tapi kok kaya Apollo ya? Apollo udu ya? Apollo ya? Apollo ya? Udah. Ush. Pak Polo, Pak. Buk. Pak Jo. Nggih. Kula niku ajeng kantor malah jenengan pun kondur. Anu Pak Jo. Arepene tamu saka Pak Dewan. Iki kan gulane snack dhisik Pak Jo. Anu kula ajeng tanget niku wau. Vaksin kewan. Sapi niku wau pripun apa leres napa mboten niku wau? Anu Pak Jo. Vaksin wis rampung Pak Jo. Walah, berarti niku wong gawe-gawe. Oh iya. Mau. Iki rene Pak Jo iki. Wah, nggih. Nggih. Lah terus pripun iki? Ya wis ngene wae Pak Jo. Sampeyan melu aku ning kantor ya. Kowe nek Dewan teko ngewak-ngewaki ngopo-ngopo kono ya. Nggih, Pak. Nggo. Niki ten kantor nggo. Sareng-sareng mawon nggih. Ditenggoten mriko. Iya Pak Jo. Nggih, nggo. Wih. Coklat. Tugu coklat niku Giriwana napa terkenal coklat to, Pak? Oh iya Pak Jo. Iki mono dhisik sing resmene Pak Ismail, Pak Gubernur jenenge Pak Jo. Oh, nggih. Tapi luwih saene niku kula usul niku nek dicet ngoten jos niku, Pak. Ngoten. Oh, ten anggarane sih Pak Jo ya. Nggih. Nggih pun, Pak. Nggo, ten kantor mawon. Ayo Pak Jo. Iki lak sore niku nggih. Nggih. Ikan Pak Polis brenek sono. Ayo kuwadem ning kantor iki. Ayo. Kantore wis AC ayo madem. Ya Pak Polo genah. Ndang bali ora? Ora, tenang bae. Adem ning kono.
Adem guys ada gini. Wah, ada wedang. Wah, empuk. Ngerti udah di polo. Banyune adem tenan iki. Terus lemah. Ten. Enak tenan. Aduh, ayo. Weh, adem ora? Sekali. Kayak Bisa turun aja. Pak Jegraknya kan jadi tukang resik-resik ya harus ning polo ae. Cocok iki. lah piye engko dingono piye? Pak sampean resik-resik mulai dari polone ngono piye? Iki cocok tenan iki. Dosa ora to? Ora seneng. Ora nek Ganti klambi. Ganteng. Jas sembagi. Endak ini. Mantap ini. Wah, pas banget terus nganggo jas sembagi. Nek kantor balai desa. Kantorku iki. Wes tak mlebu kene. Wah, kantor tingkat. Halaman luas. Kantor cuci tangan. Jaga kebersihan. Woi. Wah. Kowe donan neng kantor kon nyambut gawe malah turu. Piye gayamu bosan? Mau. Wan ki. Dibeli heeh, sapa ki? Pak. Pak Dewan. Pak, nggih. Mendhawa, Pak. Kowe kabeh piye? Kon neng kantor juga kantor kok malah turu. Kowe nek maling apa wong edan mlebu kok piye? Wes ora bener kerjamu kabeh. Wis tak hukum. Nggih. Tak hukum. Nggih. Marono. Lah sikile diangkat. Jewer kabeh. Sing siji jewer sijine. Ah, kepiye bodhone iki? Kepiye rasane? Dihukum ngono kuwi. Tel pegel penak ngono, Pak. Kerja aja leda-lede. Iki padha ora nggodhog banyu iki ning kantor iki. Mboten enten, Pak. Aku ngelah iki. Ora nek wedang. Mboten enten. Nono pra krungu ya kan sama Iya. kita. Budek. Panjang-panjang. Oh, untung aku nggo es teh. Wah, DPR. Pas DPR nggo es teh dhewe apa ora isin iki? Iya. Sama deh. Masih. Iki bodho nandi? Madang. Medal, Pak. Kamu nanya. Iki sepi ngene iki kantor apa iki? Niki bakul soto rumah. Niki tiang Kantor, Pak. Nembe medal, Pak. Sampean mireng napa mboten? Kowe sing sopan ngomong karo DPR iki kok kaya ngono. Aku iki DPR lho iki. DPR cuk sing tenanan. Oh, tak pecat ning omah. DPR. Ojo tak pecat kowe. Atasamu sapa? Pak Imam. Imam sapa? Aku kenal Imam iki. Imam Jegrak. Pak Polo Imam Jegrak. Yo. Wah, aku apal kuwi tak laporne kowe engko. Mboten, Pak, ampun, Pak, ampun. Wah, aku kadir ngono wis kenal kabeh. Mbok dilapor ae dipecat. Wis, pokoknya wis sesuk ngono sik. Ngasih esuk-esuk. Aku tak neng sik. Gua, Pak. Ayo.
Ya piye? Kok iso-iso iki. Ora paling pecah ya awake dhewe. Ora dipecah keserah yang bolos iki. Yo, gosek pecah nih. Setan iki. Mantep kok. Kena seneni Pak Imam awake dhewe. Loh. Iki kang padha karo Sulis napa iki? Anu Pak, kula dukung Pak Dewan. Pak Dewan? Nggih. Pak Dewan sapa? Niku Pak. Loh, Pak Dewan sapa? Pak Dewan ora ngene kok reget kabeh iki sapa? Pak Dewan sapa, Kang? Dewan, jenenge Dewan, Pak. Lah iki tukang vaksin di mau ning guna aku kene, Pak. Loh, sing sampean telepone mau iki, Pak. Iki tukang vaksin sapi jare. Jare kewan-kewan iso divaksin. Wah, Iki. ora beres iki Pak Jo iki. Oh. Hei, tukang vaksin. Tangi. Vaksin nopo iki? Luk koyo ngono. Kowe ngomong DPR ngomong tukang vaksin. Sing bener sing ndi? Iku bener ndi? Weh, piye ta wong iki? Loro iki. Saya Lis. Wes aku DPR kono. Aku DPR aku. Oh, aku DPR. Aku DPR. Kene mana? Kene. Kurono. Ayah. Hei, Lur. Wes do ngerti maknane film iki mau durung? Yen durung tak kei ngerti, Lur. Jadi film iki mau kuwi vaksin. Kewan wae kuwi divaksin. Apa meneh menungso ya kudu divaksin. Yen ora divaksin dadine kaya iki lho. Hehehe